pertanyaannya. Lek teko sing angel pisan iman-imanmu teko lek mikir, Pak. Jawab tenanan lho ya. Nggih. Pertanyaannya. Monggo. Sing ayu? Neraka. Sing elek? Swarga. Bu Wali ayu apa elek? So, Pak. Bosok kowe ayo. Bosok. Kowe sing ayu. Kowe kok lek ngati omongmu kok bleset, kena undang-undang IT tenan kowe. Atau liane, Pak. Eh? Ora aku mau aku ngetutke kowe kok aku kok. Lagi. Wong wedok sing ayu. Neraka, Pak. Mergo ora syukur. Ora syukur. Wong wedok elek. Syukure gedhe. Swarga, Pak. Swarga ya. Iki nek degondeli ta iki? Nggih, Pak. Ah, pertanyaannya. Anu liane. Bu Wali. Kuwi ayu apa elek? Liane kuwi tepa, Pak. Loh, peno sapa peno? Peno. Kowe mendem po? Peno. Aku mbokne Sarip. Ana apa kowe goleki anakku? Ana temu pirang perkara kowe goleki anakku? Mbok Sarip. Iya. Mbok sik mening e. Kuwi londo kecluk ora iki. Kowe ketoke mendem iki. Ora. Piye? Ana apa? Mbok Sarip. Hei. Kamu harus bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip. Oh, tidak bisa. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, en kamu. Arep apa kowe? Kamu akan saya perkosa. Loh, ya manut no. Loh, iki piye ta iki? Rahino bang bang wos rahino srengengene muncul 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 sunar sumampuran bang bang wos rahino Rahino srengengene muncul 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 sunar sumampuran cit cit cuit cuit cit cit cuit cuit cit thank you.
ngopo hati nihiro bang bang metam bang bang metam bang bang wetan semburato semburato menembang ape-ape malah tahlil ora. Ah gendeng digontak ganti. Sing munggah sik sapa? Awakmu. Lah nyapa mbok ganti? Lah aku nyusul kok.
Kuwi ketara dagelan ra milenial ya awakmu. Dagelan kon milenial piye? Dandan ning lapangan kok milenial. Lah paling tidak kan bangga to, Mas. Bangga piye? Lapangan kelare jedinge. Terus piye? Akhire nguyu ning mburi truk bareng nguyu lah kok truke mlaku. Akhire tak tutne ngene. Lah kok mene sing bengok ya, Pak? Sing bengok poteng tak akhire pindah nggon ning adik bisel. Bareng nguyu. Kok weteng ta kok? Terus? Lah kok aduh. Cuk. Nyapa? Nguyui wong aku. Kowe iki ora nyawang kok iso. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hebat Mojokerto, hebat. Kota Mojokerto. Saestu, saestu. Mula alhamdulillah Mak Cange. Nggih. Dalu menika mundi dawuh pikantuk amanah mandat saking beliau Ibu Walikota. Nggih. Insyaallah seniman akan berkembang dalam perekonomiannya. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lah mula dalu menika kaberkahan Ibu Walikota, Bapak Walikota, saya pepunden kula senior saya Mbah kula, Mbah Sujiwo Tejo luar biasa. Nggih. Niki insyaallah kula kalih Mas Joklitik bengi niki dadi dagelan sing jancuki nggih niki. Lah apa? Hebat tenan kok. Hebat, jan wayangan ora kaya bengi niki. Lah iya. Niki wayange sinten niki? Wayangku. Wayange jenengan ting main ting Mojokerto beda karo liyane. Kok beda pripun? Wayang nggo akeh. Lho, kok akeh piye ya sing disumping mek iki tok kiwon. Saking akeh wayang nganti ditumpuk lho iki ning dhuwur mriki. Eh. Matane. Apa to? Hah? Hei. Iki sirahe sing nonton. Mergo rene nggon sing kuwi wong yo. Oh, arek jagelan mantan maling nggih ngeteni. Kowe mahmu ado lho, kuwi piye Mojokerto lek nesu kroyok bongko lho kowe. Ora mungkin nesu lho. Lah ngopo? Lah kuwi sik nduwe utang 300 karo aku. Bangsamu mulai akan belah pikantuk berkah. Nggih, Pak. Salam hormat Ibu Walikota, salam hormat Bapak Kapolres, insya Allah dalum niko mboten kok Bu Wali Kota kemawon yang memberi taliasih kepada masyarakatnya. Yeah. Tapi Bapak Kapolres, Bapak Rafiq juga akan memberi taliasih. Maksudnya? Saestu, jok luduk mekebak, badi dipun paringi kenang-kenangan Pak Kapolres. Alhamdulillah, kenapa Mas? Wah, sesuai kali warna fisiknya tuh Mas. Apa? Diparingi kaos. Kayak kaos. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Kapolres, Bandung. Rupane biru terus mburi disablon tahanan Polres Kota. Kira-kira piye? Cocok ora? Ora apa-apa, kasuse nodai bojomu. Mangsamu mula kan blah dangu mboten kepanggih sami wilujeng nggih Mas. Nggih, pangestunipun. Alhamdulillah radi randhat duginipun. Ngenteni niki lho Mas Cahyo. Lah napa? Ha kula WA to. Nuwun sewu jenengan lak pun pelawak profesional kudune disiplin, waktu harus tepat, ngoten niku. Karep kula ngoten ning niki sing marai mboten disiplin niki. Padahal Bu Walikota sudah menanamkan bahwa kesuksesan dalam kepemimpinan itu pondasinya adalah kedisiplinan. Loh ini. Ono kok kowe ora disiplin ki ngopo? Ya disiplin lho. Tak WA to. WA-mu piye? Tuk PSS DMN. Oh, disingkat-singkat. Inggih, posisi di mana? Lelak ngoten to. Yo tak balesine lho. Pripun? PSS DPR. Apa kuwi? Posisi di Pare. Akan komplit Pare Kediri. Lah kula balesi melih. Pripun? CPT DTG LKS. Cepat datang lokasi lho. Yo tak balesi to kowe. Pripun? MCT ya kuwi. Apa kuwi? Macet. Pas iki ya. Kok bales iki ora? Kula balesi melih. Piye? MTA TNJ TRS. Apa? Panitia tanya terus. Kula mboten. Ya tak balesi to kowe. Kepiye? STI WI. Apa kuwi? Santai wae. Iya. Lah terus panjenengan limbuan. Lah kalau wau kok kebetulan Mbah kula nggih Mbah Sujiwo Tejo tasik minggah. Lah terus kula kes WA to Mas. Pripun? Tuk LBK MLI lho. CPT kula ngoten tuk limbuan mulai cepet lho kula ngoten. Ya kowe tak balesine lho. Lah kok singkat? MTM. Apa kuwi? Matamu. Wah, iki generasi bangsa sing lah kowe iki mosok dagelan kondang telepone ra. Engko nek ganggu privasimu kepiye coba? Ora. Nah iya, mulane niki dalu lak hari ulang tahun Mas. Nggih. Yang ke-104. Ngono, ngerti pura hari ulang tahun? Apa kuwi? Lho. HUT iki lho. Roh. Apa? Tulisan.
Iya ngerti tulisan, tulisan iki kepiye? A U T ngono ta. Maksudnya diwaca kuwi lho. Hut. Penjenengan penjenengan. Goblok men to iki. Eh, maju maju kowe iki melu dalan. A U T. Lah nggih. Nggih. Singkat singkatan. Itu adalah singkatan. Dadi upamane kaya apa kuwi RRI berarti Radio Republik Indonesia. Indonesia. Lek H U T. Lah nggih tulisan. Lah iya kepanjangane iki apa? Hut. Kowe kowe iki DGL DCK apa? Dagelan Dancuk TRMSH apa wih? Terima kasih. Wah, iya. Milad ulang tahun iya ulang tahun yang ke-104 mm-hmm. Insya Allah panjang kahipun Bu Wali sedaya warga masyarakat pinayungan Gusti Ingkang Maha Agung amin jinangkah Kang ginayuh Allahumma amin, amin. Ya Rabbal Alamin mula berkah nyuwun sawab beliau-beliau ingkang berkompeten wonten ing kepemerintahan Kota Mojokerto ya itu penting apa meneh karawan Bapak Sekda ya Ibu Wali Kota betul Bapak Kapolres dan ya. Juga jajaran kepemerintahan Kota Mojokerto sudah Ibu Hajah lho iya Ibu Hajah Eka Puspita Sari Sari, kamu lo Mas Cahyo ki kula pujekke bincang saged minggah kaji. Amin, amin, amin. Mengke nek pun minggah kaji, yeah. Asmanipun dipun gantos. Napa? Mpun kok Haji Cahyo kun tadi mpun. Lah napa? Ganti Haji Sokeh. Tegese. Mergo yen munggah haji ki saka ngane wong akeh iki. Lo duwite leh nanggap kono-kono nggih munggah kaji. Iya, iya, bener. Soale enten tangga kula. Apa? Enten jenenge Pak Somat. Niku munggah kaji mon jenenge mboten Haji Somat kok. Lah napa? Dipun ganti Haji Wahyu. Lah napa? Mergo leh munggah kaji iki leh dodolan sawah wis payu. Oh, Wahyu. Ngono lho. Kuwi penting. Iya iya iya, profesi. Ya. Profesi iki penting. Enten meneh nggen kula Ponorogo sok pemborong pari. Kuwi munggah kaji wis jenenge diganti kok. Napa? Maune Pak Sabto diganti Haji Basri. Mergo duwite munggah kaji leh nebasi pari. Wah, iya. Berarti padha karo tanggoku. Sapa? Jenenge Utami. Heeh. Pi purel bocah iki. Oh, iki kaya duwe tanggo ya pas ngono kuwi ngono lho. Pak. Ha niki kampunge prakarya kan hidup bermasyarakat kan majemuk. Iya, iya, berbagai iya. Masyarakat, elemen masyarakat kan bersatu tuh, Pak. Iya, iya. Jenenge Utami purel. Iya, iya. Alhamdulillah pensiun dadi purel manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi. Nggih. Okay. Leren. Begitu munggah haji haji ning tanah suci mudun ganti jenenge duduk Bu Hajah Utami ganti sapa Bu Hajah Mutmainah lah kok Mutmainah mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggenah iso sampun rokok lah matur nuwun Pak kaya dagelan toprak entuk sawah barang oke lingan jelas siswa mbiyen ngono kuwi siswa mbiyen iki lah ndang diselehke ku aja sik nyapa ketok iki. Oh ya apik. Wis jelas iki. Apa Mas? Kulkas iki mulih. Ha wong cilik kok kulkas iki mangsamu. Mulai alhamdulillah Mas Ayo. Nggih. Hari ulang tahun yang ke-104. Iya iya. Ini sesuai dengan angkanipun. 104 menika angkanipun pinten? 104. Insyaallah kalau saya bisa mengartikulasikan nggih. Itu angka yang luar biasa. Kok saged? Nggih. Satu itu tidak ada lain beliau Ibu Wali dan seluruh jajarannya selalu satu bersandar di agama bersandar di Allah Subhanahu Wa Taala satu sesembahan ini mung siji kosong nol kuwi angkane ora pedot selalu berkesinambungan terbukti malam hari ini akan memberi kelonggaran mempercepat perekonomian Kota Mojokerto untuk bangkit nggih papat papat kuwi tiba kiblat insyaallah dadi pemimpin ora mbedakke kuwi masyarakat sing lor masyarakat sing kidul masyarakat sing etan lan kulon semua tidak ada diskriminasi dianggap anake dhewe dibangun bareng-bareng lho ini masuk ngono lho sawise Mas Klitik saya ganti Mas Kluthuk mboten Mas mestine sing luwih sepuh mesti luwih pinter ora iso modele kaya penisilin kok iso mbok iso iso, kuwi cerdas kok iki ya. Insyaallah, Pak. Mojokerto. Eh? Terjemahkan, ayo. Entekno, ayo. Mojokerto. Kamu kok dudu iki lho sing disiake. Lho, kudu anu spontanitas kudu iso. Wasah kowe ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ngadu kecerdasan lek kudu disetel kok omah nggih. Nggih, Pak.
karena enak. Sebagai seniman harus kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Nah ini. Iya, iya. Kolbiah, albiah, jasadiah harus bersatu. Nyuwun nggih, Pak nggih. Nggih. Ayo. Bu Wali nyuwun pangapunten. Masyarakat Mojokerto nyuwun pangapunten iki jeneng kutha iki bahaya. Betul, betul. Mojokerto. Modal jiwa, modal iman kita harus kita tanamkan terhadap Tuhan Yang Maha Esa menuju kota Mojokerto yang murah sandang pangan tuwing papan. Amin, amin, amin. Cetok lho modelnya, cetok. Mbah, ngapunten nggih, Mbah. Aja samar wis ta, aja samar. Jo, menika Joyo Salaminyo. Insya Allah sawise gelar ringgit dalu menika menunjukkan bahwasanya kita akan pulih setelah pandemi hampir 3 tahun. Mojokerto bakal gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Amin. Mojoker. Kerja keras yang selalu ditanamkan oleh pejabat-pejabat yang ada di kota Mojokerto. Karena apa? Misinya adalah membangun warga masyarakat Mojokerto gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Ape, ape. Terakhir Gus to. To. Waduh. To saka tembung to aja seneng yen kuwe bungah, aja susah yen kuwe nelongso. Tegese Mojokerto kedepannya menjadi warga masyarakat yang gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papat. Pertanyaannya, nggih, Pak. Kenapa di akhir kalimat kok mesti gemah ripah loh jinawi? Ora kreatif. Mergo gemah niku ya bulike sing dadi buajah mutmainah iki dadi. Oh, sing penting lah kutha niku warga masyarakat lah gemah ripah loh jinawi to. Sampeyan lah ngerti sing jenenge ulang tahun hari jadi. Ini adalah syukuran. Syukuran. Saiki sing mirsani lah Piyai Kakung ngaruh Piyai Putri. Putri, Pak. Lah, iki tegese bab Ibu Wali mengajak masyarakat, ayo kita bersyukur bersama-sama. Antarane wong lanang karo wong wedok kuwi sing luwih sregep bersyukur, pinter bersyukur lanang apa wedok? Wong lanang. Lah kok saged? Wong lanang kuwi sebagai presiden rumah tangga. Nggih. Kuwi insyaallah 99.9% kuwi syukure gedhe mergo pon duwe tanggung jawab murakapi keluargane. Nyambut gawe doh kono doh kene mung kanggo keluargane. Dadi insyaallah saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang kuwi besok cadangane mesti swarga. Amin, amin, amin. Durungono iki. Iya, ngono kok. Kira lagi satu yang jenengan sampaikan. Iki nang Mojokerto ra tak tok nih, Pak iki, Pak. Iya, iya. Iki ilmu tuwek, Pak. Saking tuweke sedina tiba ping 3 ning jeding. Kuwi buyuten ketuwean kuwi kok iso. Wong lanang ngoten niku, Pak. Wong lanang luwih pinter bersyukur. Nggih, Pak. Lek wong wadon. Kalau wong wedok kuwi ada dua kriteria. Piye kuwi? Ini non sewu, Pak. Wong wedok ki enek loro, wong ayu karo wong elek. Sing dijupuk wong ayu. Sing dijupuk wong ayu. Wong ayu ki malah syukure kurang gede. Kok iso? Lho, non sewu lho. Pinarengan saka Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis rambut wis duwe ngemak bakung sakla sik kurang trimo sik disemerah, Bang. Ya ora, Pak? Ya. Zaman sakniki lho. Kira bener? Iya, terus mripat wis blalak-blalak sok kala sik kurang trimo tempe lensa tempe plastik. Ora syukur ya? Ora syukur. Lah tanggamu ni? Tangga kowe mulai ke luar negeri mulai nggih lensa nggih plastik dalang ngewangi mbok cetik gini-gini nyiprat ning mripate. Piye saiki? Picek saiki. Kena azab. Kena azab. Azab Mas, azab. Kok kurang syukur pinarenge sok Gusti Kang Murbeng dumadi, Pak. Iya, kena azab. Kulit kurang putih. Kulit kurang putih sok kala sik suntik putih. Iya. Ngantek kulit apa suntik putih, mripate melu putih kabeh. Irung wis bangir sok kala sik pengen bangir budal ning rumah sakit sik disuntik solikin. Ini salah satu. Hey. Aja cepet-cepet to kok iso. Santai wae. Suntik hidung mancung tuh namanya silikon. Doktere jenenge solikin. Niki sing apa kok, Mas? Sing apa kowe? Kira, Pak. Untu wis miji timun. Sok kala sik kurang trimo sik dikawat, Pak. Nggih mboten? Hei, bojomu ya mbok kawat, Nok. Tak kawat akhirnya kena azab. Lah kepiye? Kawate kleru kok. Pira? Nggih kawat 16-an. Bar dikak langsung dicor. Lah nek nawani jangan. Bareng Mas Awo untuk aku ngajak dino. Amin, amin. Aja, Pak. Iya, iya. Dene mboten, Pak. Tegese wong wong wedok ki ana sing ayu, ana sing elek. Lek wong ayu. Malah sing ayu niku nunjuke wong sing kurang syukur, malah sing syukur malah sing elek-elek. Sing ayu kurang? Kurang syukur lek wong sing elek oleh rezeki akeh, oleh rezeki sithik ora dienggo maneka warna, dienggo mau dikelompokne dadi siji dienggo munggah ning tanah suci munggah haji. Kose. Wong elek. Wong ki yen pinter syukur bakale entuk ngendi? Swarga. Yang ora syukur. Neraka. Wong wedok sing ayu? Neraka, Pak. Wong wedok elek? Swarga. Pertanyaannya. Lek teko sing angel pisan iman-iman utek lek mikir, Pak. Jawab tenanan lho ya. Nggih. Pertanyaannya. Monggo. Sing ayu? Neraka. Sing elek? Swarga. Bu Wali ayu apa elek? So, Pak. Mosok kowe ayo.
Sak. Kowe sing ayu. Kowe kok nganti omongmu kok bleset, kena undang-undang IT tenan kowe. Atau liane, Pak. Heh. Ora aku iki mau aku ngetutke kowe kok aku kok. Lagi. Wong wedok sing ayu. Neraka, Pak. Mergo ora syukur. Ora syukur. Wong wedok elek. Syukure gedhe. Swarga, Pak. Swarga ya. Iki nek degondeli ta iki? Nggih, Pak. Ah. Pertanyaannya, Bu Wali, kuwi ayu po elek? Liane kuwi tepa apa? Tak kok bakul sego goreng mertek po sapa ngono. Eh. Wong buka kudu iso. Gulung-gulung. Ada pertanyaan pasti jawaban. Oh, wong gelar kudu iso. Gulung-gulung. Purwo dadi utane. Sing dadi nyatane. Yen ora iso ditakoni, tapuk lambene. Ayo jenengan tanglet pripen? Pak, ayo anu lian ayu neraka elek swarga. Lah padahal Mas Cahyo kun tadi nyuwun pirsa, Bu Wali Bu Ajah Eka Puspitasari itu ayu apa elek? Ya kadang ayu kadang elek. Heh. Plin-plan kuwi. Gese kowe iki. Rande prinsip ki, rande prinsip. Rande adek-adek. Rande adek-adek. Pak iki nek anu Pak Kapolres bareng Pak Agus. Kok nganti kowe muni ayu potong 1500 kowe. Ayo. Potong 1500. Ayo pelek, ayo jambekan kowe tanggung jawab. Iki sing mirsani kabeh Piai Mojokerto lho, nggih ta, Pak? Nggih, Pak, nggih. Ayo. Ayo, Pak. Waduh. Mudiar kowe, genah mudiar. Konsekuensi. Wong iki nek wis ngomong kowe kudu tanggung jawab. Ya, Pak. Asem iki. Wis, ana nembang-nembang. Moh, moh. Terus. Lek maju, tegese. Lek maju menang. Menang, mundur kalah. Lomba tarik tambangnya maju malah kalah, mundur malah menang. Itu menunjukkan filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Ayo, edan. Mergo sing tarik tambangnya lek piyai ngadeg. Nah, nah karo ngadeg ta tarik tambangnya. Mula akeh menangi. Lek ngadeg menang. Lek linggo kalah. Ora sadar sampean. Nyapo aku? Lek menang berarti akan akan menemukan mendapatkan hasil. Iya, hasil. Berarti lek linggo ora entuk hasil. Entuk apa-apa? Sampan iki lho, linggo pengadeg. Lho, Mas Kredit kowe malah mblocokne aku iki piye to? Aku gak. Lah kok dijiro iki piye? Aku gak melu-melu penting wis lunas. Sampan iki linggo apa ngadeg? Hah? Linggo apa ngadeg? Madian linggo ning enek sing ngadeg. Lah. Ya tak selentike. Aduh. Linggo. Lah, sampean linggo nyatane nggih bayaran yang menemukan hasil. Nggih napa ten? Iya. Ayo. Ning sampean iki dagelan mung kakean omong. Moko nek apa iki pasang. Ya ta. Tong kosong berbunyi nyaring. Ya ta. Berarti lek kakean omong, heh? Lek kakean omong nek dayane apa-apa ora entuk apa-apa. Berarti sampean iki sik urung sadar, sampean iki semaput berarti sampean. Lah ngopo? Sampean iki kesore ngantek isuk mengke omong ora. Oh, kena Mas. Ewang ono aku. Aku tak ngewangi sing bayari. Ayo. Melu aku. Nyatane jenengan ya bayaran, ya larang, dinyange ya angel. Angel rasa digarap. Ayo nembang, sik. Aku wis dikeroyok ka aku carane. Ora kok dikeroyok. Niki pancen nun sewu batok bolu isi madu, Mas. Apa madu apa ndut kuwi? Lho, utek kuwi encer lho, Pak. Saking encere metu kok kuping lho aku. Menampilkan Mbak Agnes atau Mbak Agi, sinden dari Hongaria. Kaya apa? Tukung, tukung. Oke, cok. Tados. Monggo Mbak Agi, monggo Mbak Agi. Mbak Agi ayu pelek. Ya lek nang sawu kula niku ya lek ngeten iki ya ayu Pak. Ayu. Niku kok anu mau mboten niku pun ilang pun. Rumus niku pun ilang ngeten. Mati. Mati. Mati nek ditagih Mas. Ngoten dalu. Nggih. Lan opo mau kula ayu napa? Lho, jare ini mlebu neraka. Nggih, lan niku sing ngomong kerutukmu. Aku ora wedi.
Lah nek wedi randang budak. Nek roko ana saiki, swarga yo ana saiki. Oh. Ngono lho. Ngono ya Bu ya. Eh, Bu Agnesen. Bojomu umpama putihe kaya ngene iki piye? Ah ya rata rabi no. Lah ngopo? Malah ciloko. Lah kok iso? Lah nek antek bojo wit sing edok putih sing lanang ireng sampeyan duwe anak kaya ula weling. Kotak-kotak ngono ya, Mas. Si tatakon iki. Iya, iya, Mbak. Mas Kluthuk niki duwe bojo. Gadah. Kagungan. Uwong. Iki omongane ya penak. Iki wong hungar ya yang greget ne. Lah yo mbok menawa Trenggiling apa piye? Nyak, bojo kula nyambik. Ya uwong ya. Kok jujur men. Aja nesu wong iki kudu mengimbangi sesuatu bahasa sekiranya kamu bisa meluruskan. Uwong. Nah, nggih, ya puji syukur ya ana wong sing gelem karo sampeyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, madhe. Mumpun melih kok panjenengan Mas Cahyo, angger kok ngasto mayang tempundi ngejak niki, mesti sugih cepet kok. Nah, kula niki nyambut gawe kali Mas kula, sugih kula nggih cepet. Elah kok. Sampeyan jak mbok menawa kena nggih leban pesugihan iki. Iki asal Gunung Kali to. Hah? Asal Gunung Kali to. Amun dhewe kok telo ndruwo ngono wae iso. Terus iki carane ngermuti piye? Lho kok carane marmut. Lah biasane sing maksude ngopeni. Ngopeni. Lah terus gampang lek ngopeni kula gampang. Ngramuti. Nek bahasa kene ngramuti. Iso gampang lek ngopeni. Ya maksude kan biasane gak masuk Gunung Kali biasane kudu di ngramuti ana carane khusus misalnya gampang, di disuapi apa di apa nih? Gampang angger dhewe begagah ngisor mbok wae mawa mesti. Mesti mbledos. Tos tos tos. Ning garwanipun Joko Tunduk mboten kados Mbak sinten? Mbak Agi. Agnes nggih, Mbak Agi. Sampe nek ndek bojo irung mbangir rek seneng to. Malah ciloko no. Lho ngopo? Pas becek ngisi-ngisini. Enek wong duwe gawe kae dhe mara mesti ngisi-ngisi. Buo. Buo. Terus ngombe teh sing lambine ora teko irunge slulup sik bluk tuk bluk tuk. Kok iki sampean kok sensi man? Boten, boten. Sampean iki ora kelingan pas biyen awake dhewe niku ambung-ambungan to. Oh. Basa. Sik. Ayo. Aku ora buka pirange tak ceritane yo. Nggih, Mbak, nggih, Mbak. Iku aku dijak karo Kluthuk. Dolan. Nggih, nggih. Terus buka aja buka ati. Nggih. Ora ana wong liya. Nggih. Iki warunge warung biasa. Nggih, nggih. Saya mepet. Terus arep ambungi aku. Arep nyayang sampean, Mbak. Heeh. Terjadi ciuman mboten? Ora. Sebabe ngopo kok ora terjadi ciuman? Lah iku mrongose cantol teng irungku. Kenek ta, Pak? Lah iki yo nyatane ngono piye. Top. Iya, Pak, terjadi. Niku lek anu, Mbak Agnes, lek kon balapan, oh balapan lari ngono, juara teh. Kok iso? Heeh, lah awake sikile rung finish, untune wis finish sik. Lah wong niki wau geger. Iku jenenge nyolong start. Heeh. Niki wau geger salat ngisak teng alun-alun. Napa? Kancane do sujud iki. Tagung. Lah nggih, mesin tagung. Kancane do sujud lah teng ngandeng kula. Kula kaget to. Bocah iki sujud ora bali-bali ngopo aku? Kon bali piye cangkemku ku tarus sajadah. Bareng kok ana angkat piye? Tadi kok reyok. Mbak, Pak. Mbak Agnes. Dalam bocah. Biar orang Mojokerto tahu ya, walaupun jenengan asli piyayi dari Mojokerto. Namun mempunyai suara emas dan cinta terhadap budaya Jawa. Kajawi niku. Kula niki abon-abon yo putra daerah, putri daerah. Oh, gitu nggih. Daerah pripun? Aku KTP Mojokerto kok. Oh, Mojokerto. Kok iso Mojokerto iki? Lah iku kan jane Mojokerto. Oh iya. Yo sok marang tuaku omongi Jomokerto niku lucu lho ngono. Ning malah HP. Umpama niki kedanan kula pas. Nggih. Masalahnya di antara Pak Klitik kalih Bu Klitik apik. Pak Cahyo kalih Bu Cahyo sae. Nek niki kalih Kluthuk susah. Lah nyapa? Lah nek Pak Klitik kalih Bu Klitik. Lah iya aku. Lah nek iki Pak Kluthuk karo Blu Kutuk apa ya cocok. Ora cocok. Malah medeni. Tembang Mbak Agi nggih. Nggih. Ya, bagus. Larasipun napa, Den? Monggo nderek kalian Mbak Agi. Agem slendro pelok. Mbok wakok. Slendro. Plendro, plendro. Plendro. Ya, ya. Go wedi. Nggih niki saya niku nembang napa, Mas? Napa? Bocange. Monggo kula nderek panjenengan kemawon. Niki wonten pamundhut. Pak Yoko nderek mangayu bagya, Mas. Mugi lancar sukses. Amin. Budaya saya ngremboko gendengipun sesideman matur nuwun. Oh, langsung mawon langgam nggih. Ya. Diseket kipase. Nggih.
Sesideman to, Pak? Nggih, sesideman. Oh, okay, siap. Timbang berpisahan
Matur nuwun. Iya, Pak. Itu kehebatan dari Mbak Agi Hungaria. Iya, iya, iya. Senajan ya, to oleh cinta terhadap budaya Jawa. Akhirnya sangat menjiwai kaya ngono kuwi. Senajan to Kyai Monco nanging tetep tresno kalian budaya Jawa. Bojo kula nggih turunan Eropa nggih. Oh iya. Iya. Blasteran ngono kuwi. Ayo ora blasteran, itu turunan Eropa. Oh, apa? Bapak Swedia. Heeh. Ibu Swiki, ibu Swiki. Layakno anakmu pupune teng perengkil. Tapi sebagai masyarakat Indonesia sebaiknya kita harus mawas diri, introspeksi diri dan berbangga diri. Leres. Kyai Monco sing pinter nembang cara Jawa. Kita jangan ya boleh mengagumi orang luar negeri yang pinter bernyanyi bahasa Jawa atau nembang bahasa Jawa. Namun kita lebih bangga bahwa budaya kita dicintai oleh bangsa lain. Luar biasa. Pada intinya kita boleh mengagumi orang luar yang bisa budaya kita, tapi jangan sampai kita mencintai kepada mereka. Lho, kok mencintai kepada sampai mencintai iki lah ya iki cemburu. Lho. Cemburu emangnya ada urusan apa karo sampean? Enggak cemburu karo kalau Mas. Lho, ayo nek dalang iki ngene iki biasa. Mlane sing ayu-ayu dikekek sikseh tengene dalang ngono. Iya, iya, iya. Iki penyedap iki to Mas, sing nom-nom ngoten lho. Iya, no. Nah, sing sepuh iki nggih kepenguat-penguat. Iya, tolak udan. Iya. Tolak udan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nderek Tepang, Pak. Kula Lintang Ageng Banjer Wengi. Waduh saking Jombang mau minta lagu Sakit Rindu versi Langgam kalian Ninggal Katresnan versi Jaranan. Siap. Mugi-mugi Pak Cahyo kalian rombongan dipun paringi sehat lancar tanggapanipun lancar rezekinipun panjang yuswanipun. Nggih Mas Klitik semanten ugi tansah pinaringan berkah. Sembah nuwun, sembah. Mugi-mugi Mas Klutuk ugi mekaten tansah pinaringan padang dalane jembar kubure. Nggih, nggih. Kalian nitip salam kagem. Amin. Dungane bongkol. Lah aku ora iso mati wong KTP ku semur hidup. Lah iya. Ayo tengil-tengil dhewe kok iso. Ya kan kancane sitok dadi ben go. Berdua ya Wi Opa Lica dengan Mbak Winong Ceria. Ayo coba kaya apa. Sapinten, Pak. Nggih. Aku tak tang tak tang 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 tang. Yo, kuwi yo. Terus. Oke. Ya. Luar biasa, Pak. Pripun? Panjenengan ngasta pesinden niku yang menurut dengan era sak menika. Nggih. Iki mawi kula mastani kalau ini mata uang luar biasa. Apa mata uang apa? Ini mata uang rupiah. Nggih, maknane rupa cantik, pintar dan beramanah. Wah, iya. Kalau ini mata uang dolar. Artinya dodone melar. Nah, kalau Mas Jok Lutuk ini pound sterling. Terima kasih, Mas. Pound sterling. Nggih, pound sterling. Nggih, tegese. Potongan monster lahi kaya maling kan iku. Maling ya nggo nyukupi kowe. Tembangipun anu ndok iki sok nyocok ning anu kok lah ya jawab. Lah kok ngante menai Mbak Okvalica niki saking Surabaya. Siap. Sebenarnya profesi adalah penari hebat. Kalau dengan sok mirsani neng swarga loka pemeran Sinta adalah dia. Oh niki wah alhamdulillah. Lah menika. Menika menawi jenengan sok kuliner niku. Nggih. Enten wong sing mangan ya kuwi wong. Mbak Winong Ceria dari Tulungagung. Wah, titelnya dokter berarti. Mbak Doke banter. Apa ini? Aku lek jajan sinden ayu-ayune mulih bojoku kudu tak pateni ya.
Jangan kamu sakiti hati seorang wanita. Wong wedok ki papan panggonane sing rekoso lho. Kowe masak wong wedok kasinen sing mbok seneni sapa? Wong wedok. Nggih kopi kepaiten sing mbok seneni sapa? Wong wedok. Rekoso lho dadi wong wedok ki. Ya. Ha, kowe umpama bayimu mbiyen tanpa ana sing ngandhut wong wedok, eh? Meteng sangang tahun 10 wulan sapa sing ngandhut? Kowe jare men. Meteng mau tumor. Suwi men. Mulane kudu menghormati kita, Mas. Betul. Di balik kesuksesan seorang laki-laki pasti ada wanita yang hebat. Ah ini. Wah, iya, kata-kata salah kuwi. Loh, oh iso. Di mana ada lelaki yang sukses, di sebelahnya pasti ada sosok istri yang setia. Kuwi kata-kata sing salah. Loh kok salah? Iki nun sewu. Iki jelas lho. Di situ ada suami yang sukses, di sampingnya di ada istri yang setia. Kuwi nun sewu, kuwi sinau bahasa Indonesia apa ta? Loh sinau ta? Bahasa Indonesia itu ada sinonim dan ada antonim. Terus? Ada persamaan kata dan ada lawan kata. Okay. Kalau kita mengambil dari kata-katamu itu kita lawan katakan. Nggih. Okay. Di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Setia. Lawan katane iki lek sing lanang sok ben ra sukses, sing wedok minggat iso ben. Nggih, Mas, klintu lho, Mas. Kowe yo kleru padha. Mas king jenengan sik kok. Ya ora? Iya bener. Lah berarti lek sok ben sing lanang ora sukses, sing wedok mesti ora setia. Kudune piye? Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Wah. Bocah iki anu kuliah kok, Mas? Eh? Kuliah. Niki senajan to ming dagelan. Bojo kula juragan cilok. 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 Ming bakul pentol. Loh, anake loro pun mentas daya. Sokor anu seneng. Pancen nggih bar klelep kok niki. Mas iki yo ayo cak ingkang nomor setunggal wonten Unesa. Unesa. Nomor kalih sing STKW. Nomor kalih wonten STKW. Mas bapake dagelan bojone bakul pentol. Kuliah. Ya bakul cilok ning anakku ya. Waduh. Terus ki perjuangan. Jeng guyu wae. Ketake seraku to. Iya. Wih lagi SMA loh jadi jaraki, saya suci wih. Masih suci loh pulau. Loh justru malah kesucian itu harus kamu jaga. Pak Cahyogi salah, suci dan tidak itu dilihat dari leh nganggo gelungan. Nah, nah kok iso? Bucah wedok nek dadi sinden kok runggai cunduk mentul. Ki berarti wanita yang menuju ke jenjang pacaran. Oh lagi pacaran. Nge, nah. Nek niki cunduk mentule siji, paling ora wanita yang lagi menuju ke jenjang pertunangan. Kayak cunduk mentule loro ki wanita yang sudah menuju ke jenjang pernikahan. Titen oleh enek sinden rambutnya murat marit. Heeh. Kuwi berarti sinden bar konangan. Masa ya nyempat-nyempat ning ngono. Bar gene ora. Bar konangan lek bar tanggapan ngoten lho. Anu nduk sapa asmamu nduk? Kula Winong. Winong sampean? Okfa. Okfa. Oke oke oke. Yo, tembang. Tembang apa, Dok? Biolane nggo ora, Mas? Betul, betul, biola. Betul. Ngasto, ngasto. Oh, boten, yo. Berarti buka celuk wae. Ayo, Pak. Ayo. Tembange apa, Bos? Oh, ninggal katresnan kok pamundhut ki mau ngono. Iki lagu jeru, lagu jeru. Ayo. Dibawane apik, Pak? Bawane jenengan. Pelok to, Pak? Nggih, jenengan. Cocok, cocok. Nah, iki. Kene rada ning riyen, Pak, nggih. Siap, Pak. Layakno. Sinden Hungaria iki rada sugih dhewe. Lah ngopo? Nyawi bakul kopi. Resikone sinden pojokan iki ya ngono kuwi ming ngelang-ngelungke snack tok ngono kuwi. Lam lam tilam. Pereci iwatan paku. Mimik kita waktu toh, anu toh, mang toh masih, ayune mlebese aduh nimas sabdo karwaku
besok yang tak pundut ke HP aja mbok kantongi aku yang telepon sampe nangel nek ngesai aja ning kene mesti sinyal mangel to lha apa lha mergo melewati daerah pegunungan aku yang telepon nangel mas lek pancen kaya ngono sok yen yen tuku HP aja mbok gawa tak gawane nggih bakal tak sak ini gini gue mesti sama telepon mesti iso ya sebab sinyal mesti kuat mesti gue adik tower tower ya mik nyumpli ya krek lalu tower ah tower mik saing petai ditawa-tawa ayo beki sih ini raine kayak super tetra ini tower jangan gue mau borok ayo kawan mik gue iso ijol ya tetuk mau pindah gunanya sampai gini ya, sebenarnya sih dari kreatif sama kok kreatif apa? Gak ada HP benar-benar oh puno, puno akhirnya gak ada HP ini percobaan asyik nuduk ganti neng neng kuning suaranya pripun jobi wah jos ini nyapa tuh tadi lancar nong inong, kowe yo manut tae lho. Ora manut piye sing tak mbuk tanganku dhewe. Layane sing wedok kok meneng bae. Lah ben gak mbuk yo tak mbuk. Ojo mbuk kok kene aku. Kinowo. Kinowo. Maji-reji. Lian. Gajeng. Umpama kowe dadi demong utawa saron lan peking aku sing dadi rancakane kowe iso temumpang ana sak ndhuwur atiku dadi meleleh aku Kakang Mas ayo dok kowe yen dadi power power napa ya ya aku dadi kabele terus tak encep apa langsungan ora power power diajeng upama kowe sing dadi kembang aku sing dadi pote njur kowe iso templek ana sajroning pot ya diajeng sayang kok menawa kowe dadi ambulan aku sing dadi supire ta kurang siji mayite sapa awakmu iblis salahe kowe tak kok takoni apa melu mbok eloke tak gotong iki tak pek lagi kok pek lagi piye pengen ngatasi wong loro gak kuat tapi dua lo polimane tapi lo poligami poligami poligantai aja sapi polipantai kan kok itu guyu ki aku dene ngene ora terus iki jane sinden kok buta wong wedok yen blater ini ki blater yo blater guyu senyum ada wong guyu ki mergo dikawani lambe. Nek di lambe mesti saged guyu ke ta Mas? Leres. Sing iki wong wedok guyu ki wajar mergo di lambe. Nek di lambe mesti iso guyu. Sumure di lambe ora guyu ya. Piye piye piye? Piye Dok? Napa? Ngopo? Anu segon teko Pak niki. Nyambut gawe snack. Kuwi Bang Yosi nyetrimi ngurusi snack barang iki ngopo? Ono. Janggute. Pipine janggute. Jimut. Modelnya kayak itu vitamin. Aduh nima. Inten-intene pun kakang. Kang. Terus ngerti Mas. Waduh. Gayane ya kaya tegare dioper ora. Pancen iki gocek kok sing paling angel iki. Serepet dioper. Inten, intene pun kakang. De we. Ah, menika tunggawah Lingga Katresna. Bawa menika sinambi ngiringi para wiyaga pikantuk BLT menika. Bantuan langsung tekor.
Cepi, derek, ayo dok, diaturin. Ya, Okva, ya, di sini ana dok. Nangis sak jroning atiku naliko sirammu ninggal aku, apa sliramu ra kroso aku kudu sambat karo sapa. Bino, mawang sih. Tak suun rinolan wangi, moga-moga Gusti ngijabahi. Sok kerepan anggon kembali bisa pulang. Thank you.
Matur mbah nuwun. Matur nuwun gendok opalan winong winong. Nggih. Cacak. Ah niki lak nggon papan Jawa Timuran Mas. Leres. Mula nggen wayang kulit menika lak lunak. Lunak pripun? Diparingi ketoprak ya iso. Nggih. Lodruk nggih saged. Campur sari nggih mlebu. Betul. Lagu dangdut nggih oke. Mula niki lunak Mas. Eten. Terus? Nggih paling mboten sekedhik wonten cuplikan lodrukan lak ya. Oh, cocok. Untuk menghormati piyai kene. Itu juga kasanah budaya yang hebat. Nggih, monggo, nggih. Coba Mas, tutup sarip. Sarip cocok. Kas ning sarip. Coba, ya. Kene yuk karo sapa ki? Bersama Ludruk Trijaya. Panjenengan kang nyaraken. Para penonton sedaya. Pada malam hari ini, Ketoprak Trijaya dari Mojokerto menampilkan Ludruk dengan cerita Tasrib Sarip Tambak Yoso. Sarip katindakaken dening Mas Jo Glidik. Dene kursi katindakaken dening Mas Kluruk. Mboke Sarip. Kok Sarip ngambil setunggal. Oh iya. Iya. Kok bintang tamu kursi. Tik. Mbak Tutik lho. Ayo. Mbak Sarip lho. Mbak Tutik. Cocok Mbak Tutik. Mbak, ojo kaget. Aku sing teko, Mbak. Pas. Piye? Ya apa ngono lho. Kosek to. Ayo. Jawa Timur rek. Aku mbok ana apa? Ngono lak ape to. Mbok, piye? Ya apa to, Le? Mbok, dina iki Sarip gak iso ngadepi Walanda. Mosok to? Kate ya apa? Sarip njaluk pitulungan iki. Bener, Mbok. Heeh, pitulungan apa, Le? Ya apa? Kok benar-benar dong itu? Aku masih Sarip toh. Kowe dadi londo. Londo matine 10. Ora remi. Ben cekel polisi kowe ora. Model joker yo niki. Njaluk pitulungan ya apa toh le kowe kan Sarip wiwit. Tutuk kono tutuk kene. Ya apa sih mbok tetep ngadepi. Walondo sing teko papan iki. Bakal tak bantu le. Sarip gak delik dok sendang buri yang sak wayah teko jokon dok Sarip dok Sarip! Wah heh ya apa kowe kan teko kene en kamu arep golek isa apa kowe kan en kamu siapa ha heh kowe iki kok teko kene arep goleki sapa? Tak takoni iki omahku. Peno sapa peno? Peno. Kowe mendem po? Peno. Aku mbokne Sarip. Ana apa kowe goleki anakku? Ana temu pirang perkara kowe goleki anakku? Mbokne Sarip. Iya. Kok sik mening ngene. Kuwi londo kocluk ora iki. Kowe ketoke mendem iki. Ora. Piye? Ana apa? Baik Sarip. Hei. Kamu harus bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip. Oh, tidak bisa. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, en kamu. Arep apa kowe? Kamu akan saya perkosa. Loh, ya manut no. Loh, iki piye ta iki? Boy, Sarip iso geleman iki lho. Ora, sik, Pak Yoyo, guyon. Sesekali rileks, nah, pikirane santai. Boy, aku ngene. Kok sik. Menengo kowe iki ndelik menengo. Aja melu-melu, aku tak ngadepi wong iki. Hei. Ngapa kowe? Sebagai seorang ibu, piye-piye kudu ngayomi anake, melindungi anake. Mbok anake kuwi ibarate elek kaya ngopo? Ibu itu garda terdepan untuk melindungi seorang anak. Iya ta Bu Kesi? Tapi saya adalah Belanda yang akan mencari di mana sebenarnya Sarip. Oh, raiso. Bagaimanapun juga saya tetap melindungi anakku. Apa ngopo kowe golek anakku? Hah? Ngopo kowe?
Wani apa karo aku? Eh, ora iso. Ora entuk golek anakku. Koyo golake. Wani apa nek kowe arep wani golek anakku arep ngomongno tak untang anteng ne. Adep isik mboke. Ayo. Eh, Mbok. Mumet, mumet. Aku ora trimo. Hele, aku mau diperkosa karo iki. Aku wis nianu ndak mau lah ya Allah. Apa lilo? Boeing ngosek bareng ngedok. Apa kowe lilo? Mbokmu ki mau wis arep dingono anil. Aja lara ki. Oh piye le? Yen sarip sik ana ndok mburine si mbok. Heeh. Sarip sing ngadepi wal untuk prime. Iya. Dek mau wis tak lindungi to le. Saiki genti lindungono kuwi mau arep nyenengi aku. Si mbok gelem apa ora? Lha kowe kok dadak metu. Ora ditokne mikir. Rasane mikir. Halo, Go. Simbok lo kini sih. Gak ono tinane sarip mundur. Dok peperang. Kamu bersatulah dengan bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Gak katen aku manut. Kambewal untuk prime koyo kon. Sarip galak kok pancen. Londo ra kajen ta iki. Tentokin dasmu pondasi sarutin gemlundung untuk papan kita. Tentukan, kalau kamu tidak mau bergabung dengan bangsa saya, kamu akan saya bunuh. Tak gawe bal-balan silamu, dok papan kini. Ayo perang, perang. Ayo. Ayo leh, tak dungak nih kok kene leh. Ayo. Kalau dongo pangestumu yo. Iya. Kowe mesti menang. Kowe mesti menang le, tak dongakne le. Mama. Ayo waneni. Aduh. Dadi mboke londo. Awang londo ora bejaji ngono kok. Dadi nek minta doa restu ya, Mama. Mama, gak ngene ta. Rame. Restu sama Mama. Ais, ojo ada tondok burini sarip ya mbok. Oh. Wes le, iya, sing tatak ya le. Iya ya mbok. Ais, al. Piye piye piye. Aku jalan. Ayo le, pokoknya nek jaluk donga mbok e oke mesti menang le. Engko jaluk neh ya le. Cincin ini yang dua le. Nanti pancen iki tukang pencak siswa tenan kok. Kita doanya Mama. Ojo jarak ambek sarip ini. Ayo le kurang saitik le. Kae wis tele-tele kae. Hus. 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 Ayah. Eh, anakku. Sarep. Anakku. Kowe ora iso bakal iso mati le, ora iso mati kowe le. Nek ibu jek urip ora bakal kowe iso mati le. Anakku rep, le,
Dadi langkae mboke kok kagete napa le? Kaya roh pelangi. Pelangine rupane apa le? Wah, mak kelap kok ta Hello Kitty ta. Ocluk, lodro kocluk. Susahi pakeliran ae kowe iki kok iso. Gak ono tilale sarif mati yen langkae simbok kaping telu. Lah iya. Aku sik tetep wani ngadepi. Hus, op, iya, op. Londone kejem tenan. Kowe ora bakal iso mati nang mbok iki urip le. Tak langkae ping telu kowe urip meneh le. Tak peperi ping telu urip meneh le. Le anakku. Anakku. Ayo. Urip le, urip, urip. Edan. Edan. Sik pani kon. Hop. Apa? Ijo. Dadi sarep. Pengen. Loh, aku kan ya pengen tahu di mana tempat lahir beta lho, Bos. Kandhani oke. Kandhani sarep ki nek mbok urip ora iso mati. Hey. Yo. Londo, sarep. Eng kamu akan aku bunuh. Rasa kesuwen ndang paten ora. Os. Lo. Kok nyapa? Lah. Lah mbok kebeneran cah kaya ngono anger ben mati wong ya ora bejaji kaya ngono. Kamu siapa? Loh, aku mbokne Sare. Oh, kamu cantik sekali. Ya, terima kasih ya. Anakmu sudah mati. Aku mati, ya. Mbok. Ya ampun, Anda orang mana? Ya ampun, jenengan tampan sekali, kamu Mas. Mau saya jadikan nyonya, menik. Oh, mau sekali. Aku mati, jadikan istri. Iya, nanti saya dibelikan kapal pesiar. Kamu sangat cantik sekali. Terima kasih. Bo, aku mati, Bo. kamu besok harus pergi sama saya berdua. Diajak kemana, sayang? Saya ajak ke Belanda, Oh iya, saya mau. Tapi naik pesawat atau naik kapal pesiar? Naik pesawat telepon. Ayo, pesawat telepon. Apa bisa, toh, sayang? Bisa. Oh, bisa. Apa? Lah kok malah ibu kumpul gendak. Tapi lah yo kene kan sik iso produksi kaya awakmu. Aku kan yo pengen di. Ya. Wah, iki yo ngono lho kan. Wah, iso kaya ngono lho. Eh, ndak yo mur ketemu nggur ngene-ngene iki yo nggur ngene panggung. Sumben nek ketemu ngene iki neh ya. Wah. Lah opo? Kowe iki mrene iso ambune kene masuk kok. Ambune remasen karo PPO. Lah ning lapangan termasuk blonyo iki lah. Niki hiburan, hiburan. Makasih. Hiburan. Nah, itu adalah kasanah budaya. Tur pesan morale Sarip adalah seorang pahlawan yang sangat luar biasa. Loh, niki mboten nembang to? Nun. Kan gentenan iki Umi Hafifah yo nggih nutup limbukan Om yo. Siap. Rapat sangat dalun iki ditenggani Pak De. Barokah. Mbah. Derek berkah menyan, Mbah. Alhamdulillah. Nggih. Sinten iki? Umi, iya, Dok. Yo, kene-kene. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Nggih. Kula nyuwun spot. Oh, iya. Rasane nyuwun spot kok tak spot kau. Tak spot iki. Sing nyepati Mas Kritik, ayo. Cepetan nelong so jaman. Jaman Mbak Umi, Mbak Menawa nyinden ning Mojokerto lagi iki. Nggih, Pak. Nah, mongko pun viral niki sinden sing terkenal dengan julukan Ratu Podang Kuning. Ayo mumpung iki ulang tahun yang ke-104 Kota Mojokerto kanggo menghibur masyarakat Mojokerto Podang Kuning. Podang iki apa kuwi peksi utawa burung? Kuning itu adalah emas. Burung yang bisa terbang menuju Mojokerto ke zaman keemasan. Amin. Di bawah ini sih, ya. Kali himbuan, Mas. Napa? Yang ngerokok, yang boleh ngerokok, sing
Tegal. Ya. Sing ana pitajukene. Oh, betul. Nen? Kalih nenggo mi bawa, kula penyang jagongan. Oke, siap. Nggih. Sing meneh wae ngerokok sing enek pitajukene. Iya. Nadian wujud temong peksi sekolah ya? Nggih. Kelas pinten ta? Niki mlebet kuliah. Oh. Lah sampe mlebet nang kok. Napane? Kuliah ditokne pitu. Tegese tokno kepinteranmu mbiyen nang SMKI sakmu kuliah nang gone isi ya. Nggih. Tuduhno tegese tokno kepinteranmu, tokno keahlianmu ben besok sampean dadi mahasiswa yang berguna bagi universitas isi. Amin. Pangestunipun Pak Kluthuk. Ngene iki, Pak. Anakku sing wedok. Lho. Piye? Meteng ta? Kelurun sapa Pak ya pencilan kaya. Wingi dhe anak wedok ki ancik-ancik sak nduring metri. Jenenge ngono ki anakmu ki meteng dhewe. Ora meteng dhewe meteng karo bojomu ki masamu ki. Meteng anggur. Ket biyen wong meteng anggur gak tau wong meteng menek klopo ki. Buh. Eh. Mamamno. Yo. Eh mamamno. Akawita. Ke suarane Umi karo Udut yang bercukai. Mirengke swantenipun sinden ingkang paring nami Umi, jur dalange Mas Cahya Kuntadi rokoke di Samsu, ngunjuke kopi susu, nyetel radio, pasudan ricih-ricih. Wah, sambet mbledek bongko. Kowe ora tau kompak. Mesti ora tau ngenake lho nek nyambet gawe iki. Udan-udan nyetel radio iki kocluk. Iya, halus manis nang semake Pak mbok nyuwun to Pak. Dia ngangge kode wong jenis seniman kan mesti penuh dengan kode. Senasib serumpun sepenanggungan. Pokoknya anggar kowe muni ting tak kae. Oh ngaten nggih. Iya no. Ting. Wah cocok. Lha kok sak semito. Masa wingan. Ting. Kungla. Lana. Ting. Wah, padha karo larase gamelan tinge. Wah, cangkem ora resek kok balbu. Golek isi podang ping jenar ting kowe melu ting to nggih lho lawas lawas ting. Lading ganti aturannya kan? Alhamdulillah, ya Allah. Ibu bunga ting engah ting. Oh iya. Ting ganti aja. Ting. Ting nyanding pisau dati tambah ting ting. Ting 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 nikmat ting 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 ting.
Rokok e wis ditinggi ket mau kok. Arepe ting. Ting. Lho ora ket mau lho iki. Oh, aku pengen mbok sumpeli iki opo. Songe teori ngono. Yuk, langsung kemawon dangdut. Ya, Wedang Kuning Dening Umi Hafifah. Yuk. Esa awan ngaturaken matur nuwun dumateng kadang kula Mas Dalang Aji Dalang Metal. Terima kasih. Dalang Metal Sekwet dari penjuru kota kumpul semua. Wah, iki sip, matur nuwun.
mulai Jawa Tengah, Jawa Timuran sedaya sami berkait dalu menika. Nggih, dawuh leres. Pak Wardono ki mangestoni matur nuwun. Bagi teman-teman dan Joker nanti kita di goro-goro bisa lanjut, dialog lagi, gojek lagi dengan Pak Sujiwotejo. Gus tawon wonten topipun. Siap. Lakon kedah wonten tutukipun. Nggih, leres. Nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Kota Mojokerto bangkit pesat dan hebat. Amin, amin ya rabbal alamin.